ni pita ka jaguyonan bae. Lagu ni teng Paris sayang, apa Paris, Ataris.
rasa kesirian. Yang punya putra Iqbal Ataris. Yang punya putra Iqbal Travel Ataris. Asik. Arek ngebut mani. Rumah tangga siji sarate o kebak asaling ngampura kesalahane lanang aduga sing wadone kudu ninggal. Oh ternyata bisa goyang wadon ngumbang sing lanang ajang laden wong pelindo. Wong pelindo siji sarate wong pelindo saling ngampura wong pelindo kesalahane wong pelindo. Pedoman rumah tangga nasehate wong tua dadi wong rumah tanggaku enak gah perintis daripada pewaris. Ya, betul. Jadi bakal wong perintis mah pondasi lebih kuat. Ketabahannya teruji. Iya. Iya kan?